Oh, tapi sing latih Mas Adi kuwi jerek ngene. Mbak Fenti nyapa ngono. Kok belas ora iso lah mending ngono. Aku ne kok sini melo wis apik. Loh, apik pentas kok ngono. Tapi kan kok punya ra iso piye? semangat. Ngene gara-garane ra iso ngene. Piye? Kuwi emang apa perkarane kok ra iso wong yo wis dipotokopekne ya to. Fotokopekne. Ora disuting, njaluk disuting ngene lho Mas. Wong njaluk disuting. Iki engko lek ra disuting lek kleru neh. Wow. Mas, lek mu biji ya wis apa eneke ngono. Apa eneke? Oh, bijine apa eneke, heeh. Nggih. Heeh. Sertifikate paling ya wis ra kangge. Ra kangge iki. Wong bakul tempe kabeh. Sampeyan Piye? ngaco. Tawang. Nyapa? Pokoknya Dewan Pambiji dibocori. Heeh. Krono ini pengusaha kabeh, timbangan biji ini elek, sampean digeding kok. Wong ngono. Apik-apik iya. Mas, sing apik 85 paling titik. Beh, Loh, lah iki sing ngegong kok Keri. sapa? Beh, iki sinden lho Mas. Wah, Sindiani. Elizabeth Melani. Masalah iki. Berarti sing tampil karo Sapa? Sapa kae? Sing Kediri iki sapa? Anu to, sapa jenenge? Nik anu to. Niken Silinder. Ini kan silinder. Piye iki? Turah-turah. Lho, ngene ke turah. Turah. Iki pas to? Pas. Beh, masalah Tak jan. ceritani. Piye nek kok pakai cerita ra barbar. Pak Tukul lho. Piye? Nyapa kok wis gawe blangkon dhisik. Oh. Mas, iki tak oleh juara lho, Pak Tukul. Juara apa kuwi? Ya Arwana sing ngene-ngene. Mbak Penti, Nggih. barokah gelem gladen, sinau, Iya. gamelan, sehat kabeh. Heeh. Jalanan apa? Kaya sing didhawuhne. Iki mambu toko apa ora? Hah? Mambu toko apa ora sampean? Wah, lah tenan. Iki mangi aku dipameri ya iki mang. Apa? Lho Mas Dewa tas bedah. Ah, tas ujian. Bedah kok plastik maksudnya iki. Ana anyar-anyar kabeh. Ngono iku ora enek sitok sing turah to. Ora enek. Kok digolek turan. Ya wis ora apa-apa, sing penting semangate luar biasa sekali. Piantun kok Iya, gelem sinau gamelan ngene iki. Tambah nom jalanan apa Iya, kancane kleru ngono kae kan guyu bareng. Guyu. Apik bareng guyu bareng. Dadi salah bener panggah Agak guyu. guyu. Saiki kok pertama guyu dhisik. Sampun siap niki. Heeh. Sampun. Engko ngene lho Mas. Dewan juri yang terhormat. Ngono yo kan Mas. Sik tak takonane. Iya. Nun sewu niki sampun siap napa dereng? Sampun. Ning nun sewu niki krana Dewan Pambijine sampun ngantuk niki ditunda. Semangat. Pramila nun sewu para sutresna budaya dalah Dewan Pambiji, monggo kita midhangetaken saha kita pirsani wonten sanggar seni Permata Gading ing dalem menika wonten grup ingkang badhe ngaturaken panglipur wonten ngarsa panjenengan menika grup paguyuban kariwitan Ndoro Putri. Hop. Mboten usah grogi. Nggih. Niki rencana nun sewu lho. Mas Alvin, Mas Taufik. Padahal niki kan tasik tanggal 9 niki. Rencana tanggal 3 dosen itu datang Malaysia. Diundang nggih menika ulang tahun Upin Ipin. Ning krono pembukaane niki mau kula di WA langsung cek dibatalne. Yo, semangat nyuwante, rileks, sing penting dinikmati. Nggih. Kula wangsuli malih, semangat. Nun sewu dumateng para sedherek budaya dalah Dewan Pambiji. Monggo kita midhangetaken kita pirsani sareng-sareng menika grup pagelaran karawitan Ndoro Putri. Muga-muga ora salah. Iya. Aja salah.
Hop. Lah kok ndelok catetan arisan malah. Niki wis wiwit. Ono jere kok ujian to, Mas? Lah ngene ndelok catetan arisan. Heeh. Iki sak minggu kliwon. Sak minggu apa? Niki wis diwiwiti. Nggo, sareng-sareng.
Luar biasa sekali ini Mbak Penti. Wah, Kok enak sih ngorok-ngorok to Mas? hebat, hebat. Iya. Hebatnya kalau ini tadi mesti Dewan Pambiji, Dewan jurinya mesti bingung ini. Bingungnya kenapa? Tak kasih tahu. Iya Mas. Mbak Mami Heeh. megang gamelan ini kaya arep ngobras ya. Jadi pede itu yang perlu kita apa Saya itu? tak tamongi. Atuh yo toko beras. Buka Cilastri. Buka Cilastri ya, Buka Pak? Cilastri. Iya. Pada pegang gamelan itu, Heeh. itu kayak notal-notal, semen wesi, Semen. semen wesi. Atuh ki yo bos bangunan loh. Lah makanya itu. Lele kayak gengku kayak gengku kayak beri Tak benik dhewe. toh? Heeh. Alah, kayak tempe. Kowe emang kleru ndang eket-eket ngene lah. Lah, makanya itu orang kok mau berlatih gamelan, makanya tetap sehat, tetap muda. Diomong ya Mas, awet enom ya Mas. Awet 6. Salah bener tetap tenan. guyu. Ini gending yang kedua Heeh. lebih hebat lagi. Piye? Mari kita dengarkan bersama-sama. Iya, se. Bedean. Piye. Kleru apa ora? Alhamdulillah. Iya. Oh. Tenang Pak Tukul, santai, rileks, nyantai, yang penting hasilnya memuaskan. Pelatih denger. Oh nih, alah setuna kok kebangetan. Ya, lanjut.
Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya luar biasa sekali ya. Waduh, Mbak Benti, ternyata tidak sia-sia ya. Ini sesuai dengan niat yang baik tadi. Berangkat sudah disiapkan, ya semangatnya luar biasa sekali. Dengan yang kedua ini tidak ada kesalahan. Belas? Belas. Resik. Resik. Wah, yang pertama saya grogi. Loh iya toh, iya. Pertama masih penyesuaian, penyesuaian. Wong tadi Dewan Pambiji itu pertama itu sudah yakin melihat. Dewan apa? Dewan Pambiji. Dewan juri itu sudah. Dewan juri. Dewan jurinya sudah yakin. Wah, mesti jos iki. Sing nyekel kae gawedi ya. Apa? Lu tuh mau kayak sinden ya. Lho kuwi dek kapan malah nyekel kayak peking ke sing cuwilik kayak. Itu ya. Oh, kayak dolanan ka lho kayak neng dolanan anake ki lho. Terus ini yang ketiga ini masih ada ya, masih satu kali lagi. Satu lagi. Beh. Nggih. Siji kas. Iya dong. Heeh. Iki engko apa yo leh anu piala barang. Yang terakhir ini, Yang penentuannya terakhir ini. Oh, lek terakhir apik. Apik. Heeh. Dikasih, tapi lek jelek dedo. Oh iya, heeh. Itenono lek ngisin-ngisin aku. Iki Dewan juri nih, fokusnya nih gue Pak Tukul. Heeh. Mas, artis loh Mas iki. Artis. Tenan kondang kene iki joglo iki. Ya. Jangan luar biasa sekali. Sik, kadinge lek menapa beso e. Tak ceritani, Oh, ini mau Mas Dewan juri pas tari tadi, kabeh kan bekso, Mbak Benti sedo, aku yo melo. Terus? Nah Pak Tukul ini rono karepe arep bekso, lah kok gendingin entek. Kok ra Jawa? Akhirnya balik. Yo alah. Pak, iki sido apa ora? Nyapa dadang ngenteni batur e. Iki lho kanca. Ayo Pak Tukul, mriki Pak Tukul. Nyapa kok dadak anu kok dadak golek batur. Golek batur nyapa iki. Lah yo. Ayo Pak Tukul, mriki mana? Jenengan mriki. Pun to niku tinggal wis jelas lho. Heeh, joget. Mriki. Mriki. Mriki nih. Aja kaya ngono. Iki lho, iki pelatih areng kadhi mrene joget ya pelatih. Yo no, iya. Pelatih areng kadhi. Mangane kuwi enggak Pak Tukul rene. Pelatihe ben dilatih Pak Tukul ngono lho. Iki berarti sindene yo Yo. ngadeg. Mas Raffi yo ngadeg. Mas Raffi. Iki lho. Ya wis ngono lho. Kula boyoken, Bu. Ora sak apa iso. Iso. Wis to. Engko lek kleru yo karo ngene. Nempi nem ngono. Mak apalku yo mek nempi nem ngono, Mas. Iya. Gitu Mbak Menti ya. Selendang endi iki? Selendang. Heeh. Selendang ning sor longan. Nah, iki lho. Endi? Oh, wes sampe. Mas. Sip. Ayo kejel. Jel. Jel ngadeg. Wis boyoken aku, Om. Makane lek boyokan iki kudu joget. Aja. Wes. Iki piye iki? Wes. Aku nang ngendi bos tengah Wis kene. ngono iya. Tengah. Iki badhe ngrekam ora enek iki engko jual ngono. Videoku mang ndi ngono. Sudah di remote dari jauh. Mas, aku ki nang kene ki wong ya sing duwe nggon ya Mas ya. Dina Selasa ki dapukku nyapa? Lah sampeyan peleng. Bukane klub. Buka, heeh. Bareng ngene, videonen ngono. Aku ki dapukku mek video wong-wong ngene iki lho. Romangsane. Seninya di Permata Gading ya Piye? itu. Domong ya. Iya. Aja omong. Aku mau nyapor to. Iya. Wis meneng. Ya wes, oke. Oh. Yuk kita lebih semangat lagi. Oke. Insya Allah kalau mentalnya sehat dan kuat, kekeliruan tidak ada. Pasti apa itu tabuannya yang dikatakan oleh Iya, tak Mas delok Taufik dan tak clear. delok. Heeh. Kalau bagus langsung piala. Oh iya, lek bagus piala. Oke, nanti langsung yang menyerahkan saya sendiri itu. Oke. Oh wes. Tak serahkan diri kok. Kok pilihan juara 1 2 3 ngono ya? Iya. Oke. Ya. Oke. Monggo. Jale. Loh, Mas Rapli kok ndak joget to, Mas? Ya. Iki lho, Mas.
gawe kelak suwe ora jamu Lapo sing jel? jamu kodang meniran suwe ora tamu bisa dadi pikiran Tepuk tangan buat Pak Tukul. Ini Dewan Juri mesti puas ya. Karena apa? Kalau melihat saya tadi kedua Dewan Juri ini mempunyai standing applause ya. Dan maka dari itu kami mohon untuk mengulas nanti tidak usah banyak-banyak. Juri 1 saya kasih waktu 1 menit. Juri 2 3 jam. Monggo Mas Taufik nggih jenengan komentari. Namun satu kata mawon, Pak. Nggih, pripun? Jos. Jos gandos tepuk tangan nggih. Niku mawon. Terus pripun? Lagi. Jos. Jos ngoten nggih. Luar biasa jos gandos. Nggih, matur sembahun. Monggo Mas Alvin. Nggih, pun sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. No. Lah iya lho. Lah ben ngetarani wira medeni. Mas Alvin. Pun kula eling nih Mas Alvin. Niku tangane padha ngrayah lho. Nggih, pun kok kula ngertos. Nggih. Sijine kaneten Pak, si tunggalipun. Nggih. Asas tunggal. Nggih. Pun pun boten perlu dipaedo. Tunggal iku. Sing kekalihe Nggih. pun ngertos niki lek sing ngomong niku pun gendruwo. Dados pun wedi sedanten. Ngoten nggih. Ngapunten nggih Bapak Ibu pun. Lek menawi kula saestu poh suweneng banget. Mboten namung apa lare alit remaja kados yantun sepuh niku saged nabuh peh kula ya Allah trenyuh saestu. Peh. Nggih kula nggih trenyuh saestu.
Nggih, sami kali Mas Taufik, kula namung satu kata saestu. Sanes. Top. Top, wah. Pakai, tapi tilate teng ngene nempel nggih. Pop. Nggih, niku mawon matur nuwun. Niki ngeten Mas, menawi Mas Taufik kan jos, menawi Mas Alvin kan top. Kula kuwatir siji, niki mengke kan rewemen terus sare. Terus kleru sing dicekel iki tutuk. Tutuk kok maling ngene. Nun sewu. Berarti niki pun jangkep tasik ngersakne malih napa sampun? Ngapunten. Loh, malih napa sampun? Pripun? Sampun nggih? Kenapa kok sampun? Apale nggih namung niku. Nggih, matur sembah nuwun pramila sedaya kemawon ngaturaken guing panuwun, Dewan Panbiji ngaturaken guing panuwun, kadang-kadang sound system wonten GB, rental audio miwah kadang kula menika wonten momen lighting maturaken guing panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi Sanggar Seni Permata Gading tansah pinaringan kanugrahanipun Gusti gegem lan jejekaken sedalah ngrembakaaken budaya Jawi. Sedaya kalepatan kula pribadi nyuwun lumuntur ing samudra sih pangaksama kula nderek asesanti susila prasaja rahayu-rahayu ingkang sarwi tinemu. Ing wasana wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nun sewu, mboten foto. Niki wau badhe kula paringi hadiah niki. Mriki nggih foto riyen. Foto nggih, foto riyen. Nggih foto riyen. Foto. Nggih, foto riyen. Diglekane retakane.